Bayu sesarkan kuda budaya palpot. Pandelong saking panguwasaning Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Murbeng dumadi. Yur sedaya idi pangestunipun nenggih para bujangga ning atur kang tansah lumebet. Wonten sakjroning sanggar pamujan lumantar saking kuku sing dupa kang kempelun. Dupa ingkang angganda wangi ingkang angebaki wonten sakjroning alun-alun kuda budaya Makwa. Gusti Kang Agung Gusti Kang Karya Jagat. Pandelong saking pangwangsaning Gusti. Pandhem wonten sak pucuking grana nyingkrahake sakabehing bela bebendhu ingkang banding kanggo gawe. Ana sakjroning sanggar pamujan kuda budaya Makwa. Nyingkrahake sakabehing Sokerta ingkang ganggu gawe bebasan mendung putih padha nyisih mendung abang padha nyimpang mendung peteng padha meneng wak Krake sakabeh ilu bakas pati tetek melek lan uga sak pinunggalane nggih wah ana kambro lan uga sing barok wujude kang gedhe sinetron nyentara kandhong ing Rahana kan uga sing kang bebayani lan uga gedhe siya marwah kuda budaya kowe Sun Kang Bapa nyuwun mista. Yur saking mandating panguwasaning Gusti kinarya penggaipun pesut kang wujudipun Kyai Sapadiwan. Apuk jaya kranta sulung kranta ya ger Waneka warna tentang melek lan uga sak pinunggalane ya panwasaku nyuwun dedaharan ya aku nyuwun dedaharan kang arupi kuku sing dupa. Amarga samangke kula badhe nyuwun pamit wong sajroning pamujan ora bakal ganggu gawe. Kene apa kang dadi slantawun turuti lan uga tak pinangkani sawi bare lamun baliya aneng kandhangmu dhewe-dhewe mak kowe lamun ora bali kok bakal sirna dening panguwasaning Gusti panguwasaning Kang Agung panas aku ya baik Ugia tansah pinanggih raya genipun kuda budaya Hakaye pakaryan wonten sajroning dalu punika para sesepuh matur suwun para bapa-bapa matur suwun yen kaya mangkono aku tak enggal bali Bapak isi bapak sadar Arti waktu panggung bapak dansan kalau menikah panggung pamit warna tujuan pamit aku bali oh iya
bali siji-siji yo ya. Kira lamun ora bali iku bakal dadi kena benduning Allah. Irjane Allah lah. Op. Kantong semoron kadya dening gutur Mas legi para bujangane ngatur kang sampun kinarya penggahipun pusaka pecut Kyai Saman Diman Wang kaseblake gunung jugruk segara asat Sampunipun sira rasa gandha rasa nggih. Lampun sira bali ana bandang dhewe-dhewe malos. Pastor suwun panunggal bali Bang. Aku tajur bali Bang. Aku ngaturaken duning panuwun dening para sepuh kang sampun ngaturaken repopong duka dalem menika Mas. Mekaten kala wau penggawung wonten obong duka lalu go kairing dinding gara-gara dalu mriku sumangga sesarengan kuda budaya. Kepancen para penonton sedaya katuran pinara ingkang sekeca lan